Kegiatan niki. Nggih. Nggih, niki malah pun ngumpul kabeh. Alhamdulillah. Sampun kemarin sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun bangsa ulet tetek dadi naik daun. Ya ora kok ya nggih. Ini nembe dipun tepan kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas, bareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki tamu sing aduh papane. Waduh pamane we. Aduh asale Kairo. Oh iya, Kairo. wis lintang saka Kairo sisan. Tempit boy betahe. Nggih, heeh. Tempit betahe Mbak Lintang Kairo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng tibaki Mas Garing ini Mataram Mas Ageng. Alhamdulillah sampun ngatur Mas Galeng. Nggih, kanthi halal bihalal linebuna sedaya karepatan dedosa lahir lan batin. Leres.
kabeh iki apa to sing digoleki yen ora ngapura ing ngapura Leres. ana pinggiting rasa antarane tangga siji lan sijine Napa Mas? aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke Cocok. nggih mboten Napa-napa niku wong jenenge manungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. ngapus murka lali niku sandangane menungsa Betul. mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri mawas diri ndandani awake dhewe karep ben saya becik Leres Mas, leres. nggih Mas Gareng Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. inggih awang yo anu napa niku piyayi niku nek wis ngapura kuwi wis atine yo lega ora ngregeti pikiran ora marake penyakit Boten ganjel ten ati. betul nggih Mas Gareng Nun, menika gandeng bintang tamu akeh banget iya bapak siji diaturke iki ditanjakke Mas. ayo mesti no Mumpung niki ki suasanane sing suasana ngaten niki. nggih Nggih, niki malah pun ngumpul kabeh. alhamdulillah sampun marang sowan sedayanipun Nggih. menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh Nggih, naik daun bangsa ulet tetek dadi naik daun. ya ora kok ya Nggih, nggih bakune nembe dipun tepan kalian para penonton. leres Nggih, menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik sinten Mas? menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya Nggih. mereka ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo Wah. Iki Nggih. kamu sing aduh papane. waduh pamane we Aduh asale Kairo. oh iya Kairo. wis lintang saka Kairo sisan Penting boy betai. nggih heeh Penting betai ini. Mbak Lintang ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng tibaki Mas Gareng ini Mataram Mas Agi Ora ngira. Bocah kaya pring kok sik odane Priman to? ngarane kaya prene maksudnya piye Dadi bocah cilik diri Lah kok emang pawaane di sini iki lho Pak Dri. pawak. Pawaan. Pawaan iki ora iso ninggal sekolah iki. Nggih. Sing penting anak cilik sehat yo, Dok. Sehat Pak Dri, alhamdulillah. Sik. Dimana ditepung piye kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sedaya Kakang. Para Bapak Ibu sekalian Masya Allah. Niki kula takjub sekali penontonnya sangat banyak Pak Dri. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh ngono lho. banget ngono lho, Pak Lagi Dri. ampun banyak. Lagi awet saking mriko wau sampun Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami. saka Blitar enek saka Surabaya enek lengkap sangat nggih, Mas. saka Jember enek Tapi iki cocok karo Pak Junedi ning gelar tontonan. amin ayo no Alhamdulillah. Nggih, Jenengmu nggih. sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok, Wis kok tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi Sajane wonten lho Pak De. apa? Dulu niku namanya Ube Lintang Fatmarwari Ngalah Khairun. Panjang kok Pak De? Wis kuwi wae lintang kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa angel lirat kok. Lintang kairo lintang ke lincah bocahe tantan bapane rame. Nah, masa ya Pak De? Yo, iki karyamin. ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin Kosek tembungmu ra enak. apa nek omane salah Didongake leluhur ku wis podar e.
Nah niku rak pikiran sampeyan sing kok arep iki piyai sepuh sing luhur bebudene. Ini sepuh kalau Nggih. Ora ya padha to, Ade. ya ora beda anu litan isih sekolah Nduk sayang Kasih kelas 2 SMA. SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu, Mas Dawan. SMA 1 Puncu. Wah, berarti kalau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ne ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang kae itu. bae aku ya wis tuwa Jebul biyen iki sing mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa sing penting sekolah ditutupi karir tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar iki aku ditaraku Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun kita sik enggak? Ayo jelas ngeten. Ingkang pundi? Ah. Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan kita sik pinara enggak? Ayo Pak Jun niku nek ngersani ringgit iki mesti tutup, Nduk. untuk nadyan mau esuk tanine ya didadak mergo ketahuan iki jura-jura Lagi toh. saiki isih Tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. betul Oke. iki apike dibawanya kok Podang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Pak Lintang. Monggo. Nadia suarane iso mbok kredit enggak kredit tentang gimana tuh Pak Dik? kesik Soalnya kowe tuh nyanyi sak nyanyian iki iso nggo ngangsul kendaraan ya ampun. Wes, luar biasa. Kasih ajar sampai Pak Dik. ada yo jaluk sanu Kan mantan ibu, sesuatu ibu dancing itu sama ibu. kae pesen Mbak-mbaknya semuanya. pojok kae presiden Purbakala Ampun. Loh, nek nyewa sampe nake dhewe iki lho. Oke loh. Kowe tekan terus, wong iki nek nyewa aja sampe nake dhewe. Ayo. Iya, Nduk. Diucapkan ugi Pak Dik. Kula dereng maaf-maafan kalian piantun ugi. Kiai anu ta, Kiai Dono Mulya. Minal aidin wal faizin kagem Bapak Ibu saya nggih. Nggih. Kayak bacaan ya. Bacaan priman. Nggih. Sepira apa jaluk ngapura luwih apik. Langgih to Pak Dik. Anu, Halus manis
jame. Monggo, Nduk. Monggo. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lita. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angker meneh.